ngaturaken agunging Sih Samudra Pangaksami. Ambok bilih wonten atur ingkang kirang hanuju prana ing ngarsa panjenengan. Ing wasana ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gumrenggeng guneme, gumontang swarane, saur manuk gumerah, saenggon-enggon mubal amarah. Uripe manungsa sekawit ayem lan tentrem, kedadak njolo, padudon duwa dinuwa, poyok pinoyok, cedha cinedha, cacat cinacat, caturan ngalor ngidul mregudul ngendel-ndelke, karepe kabeh golek bener nanging tanpa dasar ingkang pener. Wong Nuswantara tan kuat ngempet hardaning driya, labet ana kang kesenggol rasane, kedumuk mestakane. Swasana horeg, kahanan usrek, ora wimbuh weskita nanging malah lena kawaspadane. Satemah gampang klebon telik sandi, mata pitayaning mungsuh dom sumusup banyu. Guyu lakak-lakak ingkang rumangsa oleh dalan ngremuk kahanan, mecah kerukunan. Kowe nek kena tak elingke, kowe aja melu-melu wong sing percaya karo wong neneka. Ajarane wong neneka ana bumi kene kae aja mbok eloni. Lho lho, kusik to. Anane aku melu merga kae ajarane bener. Tur kae mlebu ana tanah Jawa kene nggawa pawarta kabungahan. Sing bodho ki kowe, ha kok kowe ora gelem melu? Ora sudi. Kowe tek percaya karo wong anyar sing durung karuan kawruh lan nyatane. Nyatane, nyatane sing disebar kuwi kawruh sing bener. Yen aku bener apa ora ora tau tak gagas. Tumrap aku wong urip kuwi sing baku tumindak becik lan rukun karo padha padane umating pangeran. Ngono wae rak ya wis. Lho. Arepa becik tumindakmu nek ora cetha gondelanmu kuwi genah ora cetha sing mbok tuju. Lalehmu tumindak becik mau arep kok nggih apa? Lho lho. Wong tumindak becik kok nggih apa iki piye to? Ya mesti muspra. Merga kapercayanmu kuwi kapercayan sing kleru. Oh, cangkeme iki. Kasoran pacaring Dening utamaning nata berbuti pawelek sana lire berbudi mangkono lila legawa indriya hangga ganjar saben dina agung denya paring dana lire kang bawa laksana hanetepi pangandika. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara paman. Paman Harya Sengkuni paman. Kula wonten dawuh. Kula wonten dawuh anak angger Duryudana miji kula ingkang paman ing plasa jenar Rekyana Patih Harya Sengkuni. Bala saking Jaban Rangkah sampun saya kathah paman. Nggih. Ampun kuwatir. Kula percaya tiyang-tiyang niki nek dikon golek perkara niku pintere ora umum. Kabeh para brahmana, kabeh para pandhita. Kowe Resi Lumana lan kanca-kanca rawange. Sang Prabu Duryudana ana dawuhmu apa? Kula wonten dawuh. Kula wonten dawuh Sang Prabu. Pripun? Pripun kabare anggen paduka nyebar pawarta, nyebar kabar ingkang boten bener? Wis kabeh cukup pasrahno karo aku wae Sang Prabu. Paduka Prabu Duryudana cukup dadi kedunging brana arta wae. Wah tenan. Wong tanah Jawa ki gampang bujuk-bujukane. Ketitik aku ning ndi-ndi ki aku jan disembah-sembah kae. Semanten ugi kula. Saking katebianipun byuk ngaten. Ning kula kok mboten patek diajeni nggih. Ha kowe ketuwekan kowe sing mburi dhewe. Ketuwekan kuwi ora usah melu main. Wis yen mung kepinginane Prabu Duryudana kepingin gegem jagat raya dadi ratu Gung Binetara, ora mung dadi ratune negara Ngastina lan Ngindraprasta lan sakiwa tengene. Yen perlu jagat triloka dadi kagunganmu, tak aturi percaya karo aku lan kanca kancaku iki kabeh. Bagus. Panjenengan sedaya ampun do kesusu badhe kondur dhateng negara asal panjenengan. Lho ora, aku wis kadung kerasan ning kene kok. Jebul golek sandang pangan ning Nuswantara iki jan penak tenan. Ning negaraku ngono ki, wah wis jan aku ora entuk apa-apa ngono. Ora aku nek ning negaraku ya ora ana sing percaya karo aku. Aku ngoceh ning negaraku kono wis ora ana sing do nggugu. Ning nek Nuswantara kene weh jan aku ki jan disembah-sembah ngono. Iya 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 iya. Niki sing baku panemban. Sing dianggep mungsuh niku ora ana liya kejaba mung para Pandhawa. Mbuh piye carane? Mbuh piye reka dayane jengandika panemban? Jengandika panemban Resi Lumana saged nyengkakake patine para Pandhawa. Gampang kuwi Sengkuni, gampang. Utamane para kawula ing negara Ngamarta sing boten percaya kalian panjenengan, wong-wong Ngamarta sing ora kenek diumbah pamikire niku aja nganti ditresnani. Nek iso digawe kejet-kejet. Wong-wong negara Ngamarta digawe ngantek tele-tele. Paman Sengkuni paman. Kados pundi kula wonten dawuh anak angger Duryudana? Piye? Piye mungguh pamrayogane paman Harya Sengkuni? Pun kula aturi percaya, kula aturi pitados kaliyan tiyang-tiyang saking Jaban Rangkah, tiyang-tiyang saking Brang menika. Niku duwe wadyabala sing kathah. Kalih ngiras pantes panjenengan sebar pawarta ingkang boten nyata. Dimen sedaya padha ngalembana dhateng Duryudana. Kula kepengin para Pandhawa enggal cepet dumugi ning sirna. Tak aturi lenggah sing jenak. Tak aturi jenak anggone pinarak Sang Prabu. Para Pandhawa, para satriya-satriyaning tanah Jawa sing mateni karben Resi Lumana. Para kawula-kawula sing bodho tak cekoki kabar sing ora bener, tak umbah pamikire kang wekasane kowe Sang Prabu Duryudana bisa ngratoni jagat raya iki. Sinokarta mrih tartantu tantuning utama titi tetep dadi pangobaning ong wadya tentreming ati tamtu kena dinuladha tiase lir wulan dadari ong Hyang Suksmana mangadili nuwih payungana marang panjenenganing sun. Kadangipun Kakang Yayi Setyaki Singa Mulang Jaya ya Wresniwira. Wonten dawuh Dunjeng Koko Prabu. Koko Prabu Kresna amiji dhateng rayi kula pun Setyaki nggih Singa Mulangjaya. Yayi. Sawetara wanci iki rasanipun Kakang tansah tidha-tidha Yayi. Sajake kadang para Pandhawa bakal diincim kelawan para Kurawa kang nggunakake 1000 cara. Sajake si Duryudana bakal duweni kepenginan nguwasani jagat raya. Rumangsane Duryudana lan Sengkuni kalamun kasembadan nyingkirake para Pandhawa, dheweke bisa ngregem jagat iki. Kula nggih kemropok. Kepengin nunyun ndase Sengkuni niku. Saiki gaweane mung petentang-petenteng ning endi-endi. Sapa-sapa ditekani, sinten-sinten didumuki. Nganggo lambene sing pinter ngapusi niku. Tiyang-tiyang pundi kemawon dijanjeni, jare dheweke bisa mulyakake, bisa nentremake negara, bisa gawe majune negara. Majune negara ndase kuwi. Kowe aja nesu, nesu kemawon. Lah iya to. Gumune pun Kakang, wong-wong sing do diapusi kuwi kok do ngandel. Mongko kabeh wis do ngerti yen Sengkuni kuwi dudu wong Astina. Sengkuni kuwi dudu wong Nuswantara. Sengkuni kuwi wong saka Plasa Jenar, wong sing neneka mung nunut urip golek penak. Kaya ngono kok do dipercaya. Carane Sengkuni pokel-ukil. Wong-wong saka tanah sabrang do diubel-ubeli sorban. Wong-wong mau padha ngaku trahe utusane sing gawe urip tak baleni. Wong-wong mau padha ngaku trahe utusane sing gawe urip. Kabeh mau karben para kawula nganggep yen dheweke wong sing paling bener, wong sing paling pener. Disebar ana ngendi-ngendi karo Sengkuni. Padha ngumbah pamikire titah sing diapusi wong-wong bodho dinggo bala anggone golek panguwasa. Mboten namung menika. Sak menika Sengkuni sesorah wonten pundi-pundi. Ngelek-ngelek para Pandhawa, ngubupi para kawula ing negara Ngamarta supaya gething karo para Pandhawa. Tiyang-tiyang Ngamarta dipun cekoki pangertosan supados mboten anjiwa dhateng Pandhawa gangsal. Sepisan malih. Tiyang-tiyang negari Ngamarta dipun cekoki supaya mboten nganggo dasare jiwa Pandhawa gangsal. Jiwa Pandhawa gangsal ingkang dados adeg-adeg baku ing negari Ngamarta badhe dipun ganti mawi jiwa Sengkuni. Jiwa Sengkuni ingkang rumaos bener dhewe. Wiwit sakmenika sampun ngedu para kawula supados memengsan kalian bangsanipun piyambak. Pramila manungsa kaya Sengkuni lan Duryudana ampun ngantos dadi pengareping negara bebayani. Bener Setyaki, bener. Kudu dialang-alangi. Nggih. Mboten namung dialang-alangi. Ning tiyang-tiyang kados Sengkuni kudu digusah ben minggat ning negarane. Coba ning kono arep gaglak apa? Yen ana kene ora wurung mung dadi mala. Kejawi menika menawi tiyang Nuswantara mriki gelem diperintah karo wong-wong neneka, tegesipun tiyang-tiyang mriki sampun boten percaya kalian bangsanipun piyambak. Selak notol raos ing manah kawula banjur karepe Singa Mulangjaya. Menawi wonten payo-payo Kurawa badhe kula brasta. Para Kurawa badhe kula singkiraken ya. Aja ninggal duga lan prayoga, Dimas. Sigra bala kang tumingal prang campo samya metali. Lere dadet wileteng kota Janywangkong manguncang nidi bencang sang aji mijil. Andhita karya wangsit pindha gombang ajabing lawang susung angin ngendi nggone miwang kali ingkang Kosek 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 Lingga Garda ados pundi bapa panemban? Kaya winalik sing dadi rasaku. Sing ana ngarep iki sapa Lingga Garda? Prayogi, prayogi dipun tangkleti kemawon panemban. Kowe sapa? Ana satriya kuruwaking brengose dilinting-linting sampirke kuping. Aku Setyaki, kowe sapa? Sandanganmu kok kaya dudu wong kene. Sandangane kok dadi cangkem. Kenang apa? Kenang apa kowe kok nggawa barisan segelar sepapan? Kowe arepe do menyang endi? Loh, ya sak karepku to. Wong aku iki wis suwe ning kene kok dadak ditakoni barang. Kowe kuwi sumingkira? Ora bisa. Kok ngono? Prajuritmu padha ora duweni tata krama. Ora duweni subasita lan yuda negara. Tak sawang saka kadohan. Prajuritmu wani-wanine mrawasa kawula cilik sing ora duweni dosa, ora duweni luput. Mula padha minggat to. Kowe dudu Wong Nuswantara kene. Yen mung arep do ngejak geger minggato. Ora keduka minggat kelakon tak babati barisanmu. Weh, ladalah. Krungu-krungu Setyaki kuwi wonge Pandhawa. Kuwi iki rombongane Pandhawa. Rombongan. Heeh. Nebu sauyun. Kinanti niku. Ora. Pidak jempol. Nah, midak jempol. Gedhek antuk. Ngono. Nebu sauyun. Nebu sauyun kuwi ngono kuwi, pidak jempol, sekutane Pandhawa ngono. Kowe ora usah gemending kowe. Inggih, inggih, panembahan nggih. Ajar prau layar karo swara suling sik. Nggih, nggih. Singkirna bocah iki, nggih, tak kendhawu. Kowe kalah. Ih. Kula kawon Bapak Panemban. Wis ora cocok karo sumbarmu. Lajeng menika kersanipun Bapak Panemban kadosa pundi? Mundur luwih dhisik. Wong-wonge Pandhawa kuwi jebule anggaduh kasekten sing ngedap-edapi ora kena dientengake. Yen dicara kasar awake dhewe sing do kalah, ngono. Liripun nganggo cara sing alus. Pandhawa dirangkul atine, dipek rasane. Yen perlu dijak rukun karo para Pandhawa. Para Pandhawa Kurawa didadekke siji, dijak padha rukun. Mengko yen para Pandhawa lena lagi dipateni. Mekaten Bapak Panemban. Iya. Prabu Duryudana karo Patih Sengkuni tak kandhanane. Ayo, ora sah kakean gunem sing tanpa guna nyimpang dalan luwih dhisik. Lagi. Nata Kresna nangandika duh Yayi Prabu Hayuwa. Duh Yayi Prabu Hayuwa sungkawing tias mulat saleh ngarinira. Ing duh Koko Prabu ngaturi ketiwasan wonten brahmana anyar katon ngirit wadyabala segelar sepapan wanuh wani njarah rayah para kawula alit. Lah banjur sampun saged kula singkiraken. Aja marem luwih dhisik Setyaki. Ibarat dandan aja mbok kendhoni ning malah kencengana. Sajake wong-wong kae duweni sanggit rungsit pangreka daya murih cilakane para Pandhawa. Lah lajeng kados pundi? Ayo. Ayo jumujuk ana ing negara Ngamarta. Nemoni kadang para Pandhawa. Amarga ing ripalungguhan iki atiku rumangsa ora kepenak. Makaten Koko Prabu, pancen bener. Aja ninggal hambek ingkang sinatriya. Aja ninggal hambek ingkang sinatriya. Lon-lonan bareng tumuju nang negara Ngamarta. Mbok menawa iki mengko ana apa apane nasibe kadang para Pandhawa. Yayi Singa Mulang Jaya kudu melu jumangkah, Yayi Setyaki kudu melu kumrembyah. Sing sewaka. Mijil langenira sang nar pati lampah hira alon. Pati. Ginarebek Badaya yuwarakna nira. Sari sari ong o o Nuwun. Dereng sak wetawis dangu sak rawuh paduka Yayi Puntadewa ingkang raka ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mawantu katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu ing Amarta ingkang katemben rawuh. Kawula nuwun. Nuwun inggih duh Kaka Prabu. Dahat katedha kalingga murda sih panakraminipun paduka Kaka Prabu. Wangsul ripaduka kula ngaturaken pangabekti kunjuk wonten sahandhap pepadanipun jeng Kaka Prabu. Yayi Prabu nggih. Sampun kula tampi kanthi gambirane manah. Kaka Prabu, Kaka Prabu Mandura, sesembahan kawula. Sarawuh paduka kula ngaturaken karaharjan mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kaka Prabu ing Mandura. Wih ladalah. Inggih Yayi. Yayi Prabu Duryudana. Lulus raharja pisowanan kula wangsul pangestawanipun Kang Raka mugi katur Yayi Duryudana. Inggih Kaka Prabu. Sanget panampi kula dadosa jejimat paribih. Paring pangestu handika Kaka Prabu ing Mandura. Senadyan pun bapa ora keri ngger. Anak Prabu Puntadewa winantu ing karaharjan tekane angger anak Prabu ing Amarta. Kawula nuwun inggih Rama Panemban Resi Lumana. Sampun kula tampi paring pambaginipun dene pangabekti kula mugi kunjuk banget panarimaning pun bapa. Sinuwun Prabu Baladewa winantu ing karaharjan. He, iya Resi Lumana, banget sing dadi panarimaku. Loh ngosik. Prabu Baladewa kok ora basa karo aku. Panemban, anane aku ora basa karo kowe sebab kowe ya ora basa karo aku. Lho mengko dhisik. Sang Prabu kudu pirsa menawa dina iki kabeh para putra siswa padha madhep ing ngarsaku lan kabeh padha basa karo Resi Lumana. Yoh pancen tak akoni Panemban. Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Puntadewa padha swita basa marang Panemban nanging sumurupa tekaku ana kene ora niat bakal meguru karo kowe. Wo ya wis. Ora dadi apa. Dasare aku ya wis ngerti lagak lagu lagon lagiane priyayi Mandura. Ketoke kasar ning seger yen tak rasakake. Yayi Prabu, Amarwata suka raos sing manah. Ingkang Raka dewi nampi praptanipun handika Yayi Prabu ingkang sampun sarimbit kaliyan Koko Prabu ing Mandura. Sak sampunipun satata lenggah Yayi, daya-daya ingkang Raka aminta katerangan wonten wigatos ingkang pundi? Wonten wigatos ingkang pundi? Keparengipun Yayi Prabu Puntadewa rawuh wonten setinggil negara Ngastina dinten kalenggahan sakmangke. Waleh-waleh menapa duh Koko Prabu? Sowanipun ingkang rayi ing Ngamarta nderekaken Koko Prabu Baladewa tuwin kadherekaken Dimas Werkudara dalah Yayi Arjuna ingkang sepisan. Sampun sawetawis alami mboten ngawuningani gumelaring negari Ngastina mriki. Angka kalih alabet sampun dangu ingkang rayi mboten sapet jagong panjenengan paduka njeng Koko Prabu. Wondene ingkang kaping 3 sowanipun ingkang rayi namung mestuti dumateng dawuh pangandikanipun Koko Prabu lumantar Nawala utawi Kintaka ingkang sampun kawula tampi. Ingkang suraosipun tulis Koko Prabu Duryudana animbali dumateng sowanipun ingkang rayi sakadang ingkang menika donjeng Koko Prabu. Wonten wigatos ingkang pundi daya-daya kaparenga ingkang rayi nyuwun dawuh saking panjenengan paduka Koko Prabu. Inggih Yayi. Wiwit saking negari Mandura dumugi Ngastina kula rencangi nyabrang nitih Kyai Jaka Tuli. Ing pengajap saged enggal pepanggihan kaliyan paduka Yayi Prabu ingkang menika daya-daya pun kakang cumadong dawuh Yayi. Kaluhuran dawuh pangandikanipun Yayi Prabu dalah Koko Prabu ing Mandura. Kadi dene winalik ingkang dados raos kawula. Duh, Yayi, Yayi Prabu lan Koko Prabu ing Mandura. Estunipun anggen kula ngaturi rawuhipun Yayi Prabu tuwin Koko Prabu ing Mandura, namung anggen kula mestuti dawuh pangandikanipun pepundhen kula Sang Guru Minulya Kanjeng Rama Resi Lomana ingkang sakmangke kepareng hanimbali dhateng para putra siswa kadhawan makempal dhateng setinggil negari Ngastina mriki. Wonten ingkang badhe paring sabda tama tan asanes muhung bapa panembahan piyambak ingkang menika kunjuk dhateng Bapa Resi Lomana. Gegandheng sakmenika para putra siswa sampun marak ngabiyantara. Kepareng sumangga bapa, bapa panembahan paring sabda tama tumanduk dhateng sedaya para putra siswa ingkang sampun kepareng ngabiyantara ing wekdal menika. Palugon laguning lekas. Lo kita linuding kidung ong kadung kadereng hamor ma ngun manah rahayu ong hayu wana tan agolong gumolong manadukara ong ong ong. Sadurunge lan sakwise pun bapa ngaturake tarima kasih marang anak Prabu Duryudana kang wis maringi wanci marang pun bapa kinen paring sabda tama marang kabeh para putra siswa ingkang wis kepareng abiyantara. Pancen kapara nyata ngger Puntadewa marep mane sira tinimbalan ingkang ngraka ing Ngastina iku awit saka pakone pun bapa. Mungguh apa ta wigatine dene kabeh para putra siswa ndak timbali marak ana ing kene? Ora liya pun bapa mung bakal ngaturake mungguh ingkang dadi isine atiku. Banget panuwunku ing atase aku durung suwe mapan ana negara Ngastina kene, parandene nampa kapercayan saka anak Angger Duryudana lan anak Prabu Puntadewa katitik pun bapa ing ri palungguhan sakmengko dadi gurune Pandhawa lan Kurawa. Ning pun bapa ya ngrumangsani ya, Ngger. Jroning pun bapa dianggep guru, durung ana piwulang saka pun bapa ingkang tumanduk marang para siswa. Sabab pancen durung ana wektu ingkang prayoga kanggo hamedhar piwulang. Awit apa? Awit guru mulang marang murid kuwi kudu nonton karo kahanane murite. Kira-kira murite piye kahanane? Lagi usrek apa wis tentrem? Mula kudu angon kahanan, nonton suasana. Semono uga sipating guru, sadurunge mulang gurune dhewe ya kudu wening sing dadi penggalihe. Kudu ora kecampuran hawa omah sethithik-sethithika. Kuwi tumanjane bakal iso becik. Merga sing mulang ya wening, sing nampa ya wening. Iki tak sawang dina iki glagate do apik kabeh. Glagate wis do sumeh. Dadi gampang anggonku bakal nglebokake ngelmu utawa kawruh. Ngger, saiki enggal padha matura dhewe-dhewe. Mumpung pun bapa narabuka wiwaraning kanugrahan kang wujude piwulang. Kabeh para putra siswa padha duwe panyuwunan apa mbok menapa bapa bisa paring wangsulan, watone takone aja rena-rena. Takono ngilmu apa wae. Ngilmu aji jaya kawijayan, ngilmu kebatinan kabeh bakal tak wangsuli. Watone aja takon perkara wedokan. Mergo muridku ki ayake komplit, ana sing tataran luhur, ana sing tataran ngesor. Nggih. Ngestaken dawuh bawa Bapa Guru Duryudana kepiye? Sanget panuwun kula dhateng Bapa Dwijo. Kanugrahan kawibawan kaluhuran ingkang kula gadhahi wekdal menika sampun ngantos kendel dhateng kula. Nanging mugi saged dhawah turun tumurun ing putra wayah kula ing benjangipun saged nemu kawibawan kaluhuran ingkang sarta kanugrahan. Kados ingkang kula enyam dinten samangke. Mawi cara menapa keparenga kula nyuwun dawuh dhateng paduka Bapa Guru Resi Lemana. Ya. Panyuwun kang banget luhur saka anak Prabu Suyudana. Kanugrahan kawibawan kaluhuran aja mung mandhek ana ing anak Prabu nanging iso nganti turun tumurun. Heeh ya, mengko bakal tak warai carane, bakal tak paringi dalane. Sumenea sawetara ya, Ngger. Nggih, Bapak Guru. Puntadewa nyuwun apa? Rama Panemban, menawi dipun keparengaken kula namung badhe nyuwun menggah menapa isi tuwin werdinipun pustaka utawi jimat jamus kalima sada ingkang kula pundi. Punika kula nyuwun wedharanipun Bapa Panemban. Oh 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 oh. Anak Prabu Punta nyuwun diwedharke muhung. Surasane pustaka jamus kalima sada. Nuwun inggih Bapak. Ya, mayar kuwi. Barang sing ora angel. Mengko bakal tak wedharake sinuwun. Sinuwun Prabu Baladewa duweni panyuwunan apa? Aja kurang pangapura ya Panemban. Kaya sing tak kandhake ana ing mau ngarep. Tek aku ana kene niatku ora arep meguru karo kowe. Ora kok jeneng Baladewa nyepelekake kuwi ora. Ning upama aku arep meguru karo kowe, njur apa sing arep tak guroni tekan kowe? Upama Baladewa bakal nyuwun kawruh babagan kebatinan, ora kok jeneng Baladewa ki umuk iki ora. Jaman aku isih Kakrasana biyen, aku ya tau dadi pendhita kaya kowe kuwi. Jaman aku isih Jaka biyen, jaman aku isih enom biyen. Aku tau mendhita kaya sira panemban. Mula ing babagan kawruh kebatinan tak kira isih cukup ana ngengean tumraping Baladewa. Yoh tak akoni. Jaman aku isih durung mudheng bocah wedok biyen, aku mempeng tirakat, aku mempeng prihatin. Olah kebatinan, ora ketang seminggu pindho, seminggu ping 3. Tak ewangi mlebu alas munggah gunung nyemplung sendang. Kuwi jaman biyen. Ning pancen tak akoni. Bareng aku wis weruh wong wedok iki wis rada suda. Ora pati mempeng kaya biyen. Sebab apa? Angger arep budal tirakat aku mesti digondeli karo mbok wedok ngono. Wah, jan penyakit wong wedok kuwi. Monggo kuwi tumrap ngilmu kebatinan, Jur. Upamane aku bakal nyuwun kawruh kadegdayan utawa kanuragan, tak kira aku isih duwe sifat kandel. Wujude pusaka Nenggala lan Lugara ingkang minangka dadi piandelku. Mula aja kurang mamengku aku durung duweni penyuwunan marang jeneng sira panemban. Mbuh, mengko tak pikir mburi. Oh ya wis, ora perlu kesusu. Dipikir dhisik Prabu Baladewa, dipikir sing kanthi wening. Werkudara kowe duweni panyuwunan apa? Iya. Resi Lumana guruku. Yen pancen aku dikeparengake njaluk, aku mung njaluk wedharing kawruh sastra jindra hayuning rat lan sastra cetha paripurning wangsit kunta jiwa wekasing tunggal iki wedharane kepiye Lumana guruku? Oh iya, heeh. Kawruh sastra jindra ya mengko tak gamblangake, mengko tak wedharake. Ilmu kuwi nek ning ngarepku nggo ilmu upil kuwi. Kulup Janaka duweni pitakonan apa? Duh panemban, menawi kula dipun keparengaken kula nyuwun, kula namung nyuwun wedharing kawruh sangkan paraning dumadi. Ya. Wiwit anak Prabu Duryudana tekan Janaka kok tak penggalih isih enteng kabeh panyuwunane. Durung ana sing bobot babar pisan. Ya mung sadurunge pun bapa bakal maringake kang satoha medharake. Luwih dhisik pun bapa bakal nyuwun katerangan marang kabeh para siswa. Para siswa kang padha ngaku guru marang pun bapa mau lair batin apa mung lamis wae, Ngger? Awit ngene. Lamun lahe ngaku guru amung ana lamis, tiwas pun bapa paring pitutur-tutur ketawur tan ana guna paedahe. Nanging kosok baline, lamun ngaku guru marang pun bapa kuwi kandas tekaning batin, tegese anggone bakal nampa piwulang saka pun bapa mau linandesan rasa kapercayan. Mbok gurune ampuh kaya ngapa? Yen sing nampa ora linambaran kapercayan ya wis muspra tanpa guna. Ibarat seganten sinarepan tan ana guna paedahe. Bapa guru, lair batos angin nulung aku dateng dwija dateng bapa panemban Resi Lumana. Semanten ugi kula bapa panemban, lair batos angin kula ngaken dwija dateng jengandika panemban, gegantaning manah namung badhe ngudi indak ing ilmi miwah anggayuh wimbuing kawruh. Werkudara, piye Yayi? Werkudara percaya apa ora marang ulangane gurumu iki? Mung kari ngrungokake. Kari ngrungokake ulangane dhisik mau kaya ngopo. Yen ulangane apik ya tak tampa. Yen kira-kira ora cocok ya tak pikir luwih jero. Pancen kudune kaya mengkono Werkudara. Merga jaman saiki iki yen wong pinter ki akeh ning ditonton kepinteran luwih dhisik. Iya. Yen wis padha lahir batin, padha rungokno sing kanthi pertitis. Merga pun bapa mulang marang kabeh para putra siswa iki ana syarate. Syaratipun menapa bapa panemban? Syarat sarananipun menapa Duh Rama panemban? Syarate kang sepisan tak jaluk Pandhawa karo Kurawa kudu rukun manunggal dadi sawiji. Lelakon sing wis kapungkur tak jaluk aja padha dibaleni meneh. Ya kuwi anggone para Pandhawa lan para Kurawa, anggone padha cecungkrahan, anggone padha pasulayan. Nganti padha ora eling yen Pandhawa Kurawa iku maksih padha siswane Sang Sanyasin Wiyasa. Mula ndak jaluk kudu rukun ing antarane Pandhawa lan Kurawa. Inggih Bapa, lakara punika ingkang kula ajeng-ajeng. Bapa, wiwit rumiyin pramila Bapa panemban kula tansah gandrung kaliyan kerukunan. Sanget bingah raos sing manah menawi Koko Prabu makempal lahir batin kaliyan para Pandhawa kang sarta Kurawa. Bagus, bagus. Yen wis padha rukun tak jaluk meneh ya. Tak jaluk meneh perang gedhe sing jenenge Baratayuda Jaya Binangun ya ora sah diarep-arep. Pun Bapa ngerti surasane jangka ngandharake besok bakal timbul perang gedhe sing jenenge Baratayuda Jaya Binangun. Perang antaraning Pandhawa lan Kurawa sing disebabake mung perkara rebutan negara. Mara saiki pikiren, Ger. Wong perang ki entuk-entukane apa? Coba pikiren. Wong perang kuwi oleh-olehane apa? Yen menang ya dadi pindang, yen kalah ya mung bakal dadi rempah. Mula tak jaluk aja padha nganakake pasulayan. Negara liya perang ya ben, ning kene aja digawe perang. Merga para kawula tak kira wis padha tuwa karo sing jenenge memungsuhan. Wis padha jeleh marang peperangan. Sing dikarepake para kawula iki mung swasana sing tentrem kahanane, ya laire ya batine. Apa Pandhawa Kurawa seneng akeh bocah yatim sing ditinggal mati wong tuane sabab wohing peperangan? Apa Pandhawa Kurawa mentala midhangetake panjeriting randha kang kelangan bojone merga bepantening pasulayan? Inggih, kula namung mangestokaken dawuhipun Kanjeng Guru. Kula mboten badhe ngajeng-ajeng datengipun perang Baratayuda Jaya Binangun. Nah, bagus. Supaya Baratayuda Jaya Binangun ora dadi, syarate negara Ngastina karo negara Ngamarta kudu didadekke siji. Ngastina karo Ngamarta kudu didadekke sak wilayah. Lan Pandhawa ya kudu eling. Ngamarta kuwi biyen ya dumadi saka alas sing jenenge Wanamarta utawa Simbar Maruta. Kamangka Wanamarta ya Simbar Maruta biyen isih ke bawah perintah negara Ngastina. Mula tak jaluk wilayah Ngastina aja diprail-prail, aja diponto-ponto. Nanging kudu dibalekake dadi siji. Dipulihke dadi siji, kumpul dadi sajuga Ngastina lan Ngamarta. Duryudana aja dadi ratu, Puntadewa aja dadi ratu. Sebab apa? Yen Duryudana sing dadi ratu, mesti kawula Ngamarta padha pegel pikire. Kosok baline. Yen si Puntadewa sing dadi ratu, kawula Ngastina ya bakal mesgul sing dadi rasane. Mula tak jaluk Duryudana aja dadi nata, Puntadewa aja dadi nalindra. Ingkang padha ngemudeni peperintahan mengko sing dadi ratu mengko kareben pun bapa dhewe. Aku dhewe sing bakal nyekel peperintahan, sing bakal ngemudeni lakuning peperintahan. Anggonku cemantaka kandha sago nyekel bawat peperintahan mau, ora kok disebabake milik barang kang melok kesusu malak mung sabab kesusu barang ingkang muluk iki babar pisan ora. Dosa tumraping guru kok milik nggone murid iki dosa. Aja nganti aku milik duweke murid. Kuwi sirian tumrap Resi Lumana. Apa meneh duweke kanca, kuwi sirian tumrap aku. Kecuali nek wis dipasrahne aku. Nah, wis beda ceritane ngono. Ih. Bapak Guru. Sawetahipun panguwasa Ngastina kula pasrahaken Bapak Guru. Semanten ugi kula Rama panemban kamardikan menika mesti mawa pangurbanan. Dene menika sedaya ingkang tumuju kamardikaning raos Samunta kok jengandika Bapak Panembahan mundhut pangwaos negari Ngamarta, senadyan ta nyawa kula kinarya tetembok, kula mboten badhe awel. Sakwetahipun negari Ngamarta kula borongaken dhateng Paduka Rama Panembahan. Wah, padahal. Permara reh mangoso umyo ngambrengeng kadi karunaning kasuasih ring marga hamalakung risang ganda wastrat maca lengleng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amor wayahanto ing Werkudara piye Yayi, negaramu dijaluk Yayi. Aku sipating satriya kepingin dadi satriya sing becik, ora bakal ninggalake sabta margaku lan sumpah prajuritku. Aku mung kari manut karo mbarep kakangku. Oh mengkono? Iya. Gandeng kakang mbarep masrahake, aku ora wenang gondeli. Sebab Werkudara urip ana sahandap panguwasane mbarep kakangku. Lho, ndengaren di. Yen wis padha sarujuk, apa sing wis tak kandhakake, lah saiki ayo wiwit nganakake panaliti. Ayo padha metani. Sebabe apa kok biyen-biyen Pandhawa karo Kurawa ora iso rukun? Manut panalitenipun bapa iki kabeh pancen ana sing ngubupi, pancen ana sing gawe. Muhung sapa sing nyebabake ora rukun? Para pangarasaku ya mung manungsa cacah loro. Siji Kresna, loro Semar. Ya mung wong loro kuwi sing marake dadi urup-urup, ya mung wong loro kuwi sing ngobak-obak banyu bening. Mula ya ngger, supaya bisa nggayuh tentrem kang sejati, rukune para Pandhawa lan Kurawa iki mengko kudu ditumbali. Monggo sapa ta kang kinarya tumbal ora ana liya. Ya mung Kresna kelawan Semar kudu dipateni luwih dhisik. Yen Kresna lan Semar durung mati, tak kira cebol nggayuh lintang Pandhawa sarta Kurawa bisa nemahi rukun. Kupingku suwe-suwe ora kuat ngrungokke bangsat elek. Oh. Rodo montap lirik kinetap duka yayasine pijojo pangmawinga wengis kumejot padoning latine trandit ngondarandir ing jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Rembuke wiwitan tengahan penak dirungokake kuping bareng pungkasan rembug melangkah pundak nyampar kuwi Baladewa. Mengko dhisik lumono. Sinuwun Prabu Baladewa apa? Aku arep takon Mara coba wangsulana. Ndangu babagan apa? Sak temene kowe kuwi pandhita apa jagal menungsa? Aku iki pendhita. Yen pancen jeneng sira ngaku pendhita, coba aku bakal takon. Pandhita kuwi duwe hambek pirang perkara? Mrenggal jlentrehno. Prabu Baladewa, pandhita kuwi hambeke mung sawiji, ya kuwi memayu hayuning jagat, memulya titah madyapada. Wo, ladalah. Ora jeneng mukal. Cara-carane wong mlaku wae tanpa teken. Sebab kowe ora bisa njangkepi syarat anggonmu madeg dadi pendhita. Wis tak kandhake ana mau ngarep. Ala tanpa rupa Baladewa iki ya tau dadi pandhita kaya kowe kuwi. Sipating pandhita kuwi siji hanuraga, loro tresna asih marang sasama, telu tanduk aris ulat manis, papat ing cipta demen tetulung, angka 5 adoh panggawe cidra, angka 6 ora kena gawe rusak, angka 7 nengenake babagan panembah, genep kaping 8 ngalah tan hanggunggung diri. Kuwi hambeke pendhita. Nanging bareng tak rasa-rasake hambek 8 mau babar pisan ora ana sing kok nggoni. Ora jeneng mokal. Yen kowe nganti wetu tembung bakal mentara nyirnake wong kang tanpa luput, wong kang tanpa dosa. Walah, lumono, lumono. Tata gelar kowe kuwi jobahan, tata gelar kowe sorbanan, nanging tinemune jebul ala sing dadi gedhohanmu. Katitik ing atase sing arep rukun ki Pandhawa karo Kurawa, kenang apa sing ndok nggo tumbal, sing ndok korban wong sing tanpa luput. Ingkang mangkono apa paedahe Baladewa kesuwen ana kene? Tinimbang Baladewa kalepatan banyu letuh, prayoga aku ninggal papan kene. Nanging wanti-wanti oleh Baladewa, wong sing bakal dandani kuwi luwih langgeng tinimbang wong sing bakal ngrusak. Tak baleni. Sing dandani kuwi mesti bakal luwih langgeng tinimbang sing arep bakal ngrusak. Hunduen tuwindakmu mengko, lumono. Weh, ladalah. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kanin lir lena tanpa kanin ong yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko Sang Dyah Utama. Pancen tak titeni ya. Lagi teko cah wimeng kok glagate ora penak. Kancane do diuring-uring. Yah, tak akoni. Sepisan tak titiki mau ora basa. Iki wis genah mesti ra cocok karo ajaranku. Bareng krungu Semar karo Kresna arep tak pateni kok muringe saya ndadi senguni. Kula wonten dawuh panemban. Bareng Baladewa krungu Kresna Semar arep tak pateni kok muringi sebabe apa? Baladewa karo Kresna ki apane? Menapa panemban dereng pirsa? Lho, piye to? Sinuwun Baladewa menika kadang werdanipun Sinuwun Prabu Kresna. Lho lho, kuwi jek kakange to, jek dulure to? Inggih. Lho, cangkemmu ora muni mau-mau. Nyuwun pangapunten panemban, kula sasmitani panjenengan mboten tanggap kok. Kula kedhepi panjenengan mboten krasa. Kedhepmu aku ora roh wong kowe nganggo kacamata ireng kok. Ning ya wis ora dadi baya pangapa. Baladewa nesu gemprang-gemprang iki mau kena tak ibarate kung kang mangungkung sajroning eleng. Kodhok suarane seru ning ora ndayani apa-apa. Wis ora perlu ndadak miris, aja padha goreh sing dadi rasamu. Kabeh para putra siswa, kabeh para putra siswaku. Nasibe Baladewa ana tangane Resi Lumana. Sapa sing malang-malang bakal tak putung, sing rawe-rawe tak rantas. Dina iki piye ngger Puntadewa bisa nanggapi sabdaku sing pungkasan iki mau apa ora? Rama Panemban, punapa mboten langkung prayogi Koko Prabu Kresna dalah Kakang Semar Badranaya katuran rawuh dhateng mriki supados nderek anyekseni manunggiling Pandhawa tuwin Kurawa. Tak kira Kresna karo Semar ora gelem nyekseni babakan rukune Pandhawa kang sarta Kurawa. Langkung prayogi dipun cobi Panemban, ya wis sak karepmu. Dimas, Dimas ora kudara Yayi, mbarep kakangku kuwi. Siadi dina iki ndak utus amiji Kakang Semar Badranaya ya Di. Wah, Semar iki dudu duwekku. Semar kuwi dudu rombonganku. Semar iki punakawane Janaka, kandha karo sing duwe rombongan kuwi. Yayi, Yayi Arjuna, kula wonten dawuh donjeng Koko Prabu, Siadi ndak utus ya Di. Lumarapa marang negara Ndwarawati kang sarta Karang Kadempel. Koko Prabu Kresna lan Kakang Semaya atur rawuh ana negara Ngastina kene ingkang wigati katuran nyekseni rukuning Pandhawa dalah Kurawa. Kawula nok-nok hamangestakaken dawuh Koko Prabu Wijasena. Mbarep kakangku ana apa? Aja nigakake budhale Yayi Arjuna. Siadi uga jampang langkung Arjuna anggone bakal sowan ana Ndwarawati lan sowan ana Karang Kadempel. Ora liwat mangestukake dawuhe marep kakangku. Sigra bala kang tumingal prang campo samya metali. Lere dadit wiloting tata danywangkong manguncang niti benjang sang aji mijil ong ong. Dadi adara-dara miturut anut sumarah mring Gusti. Dene sidi miwang utama ong Panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara. Rinarepan mring pra abdi. Ung. Iki kudu ana paseksen siji saka negara Ngastina. Kanggo nyekseni lakune Werkudara karo Janaka teka Ndwarawati apa ta yen ora? Paman sing weni. Pakenira paman wae mara gage awat-awatana Yayi Arjuna bebarengan kelawan tindake marang Ndwarawati. Kawula nuwun mboten langkung sendika mangestokaken dawuh kepareng ingkang paman nyuwun pamit madal pasilan. Sengguni kula wonten dawuh panemban. Babar pisan dawuhna marang anak-anakmu Sata Kurawa kinen padha nututi Prabu Baladewa. Yen gelem Baladewa konen bali ana Ngastina kene. Ewa dene Baladewa guguk utawa waton gajah gelar bondan ingkang tanpa payung babarna pisan Baladewa sirnakna. Nuwun inggih mangestaken dawuh. Muga antuk pangasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Muga-muga gegayuhan ingkang luhur anggone Pandhawa lan Kurawa bakale rukun. Sembada ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu basuki ingkang kaesti gagah ingkang jinangkah. Sabet biar katalika wau paripurna wasing perembakan wonten ing setinggil negari Ngastina. Bawane bawane Sang Buminata Nalendra Ngastina Prabu Duryudana yen cinandra datan singlar saking Ubaya.